Ya Allah semua Mbak Ida. Selaku Mbak, aku lho wis muter-muter sak kampung, golek gas LPG melon kok ya ora ono to. Yo. Ya Allah Mbak, aku ki lho mau berko omah mburi. Gas yo padha entek. Bingung aku meh golek ning dine. Lah jare lho, gas melon iki dienggo rakyat miskin. Lah kok sing duwe donde mobil nimbun sisan. Lah yo, wong sugih ki lho Mbak, kompore yo wis loro. Gas melon yo wis loro. Lah iki awake dhewe wong cilik lho. Wis kompore yo siji. Wis yo ora kebagian gas sisan. Nah, masa lho saiki dadak kudu mikir, Mbak. Gas melon kok saiki kok dadi barang mewah. Mbak, aku mau ditawari gas pink. Regane to. Marake ati sesek. Gas pink. Heeh. Tuku gas lho, rasane kok tuku mas. Wangele pol. Jarene rakyat miskin disubsidi. Lah iki nyatane rakyat miskin ora oman gas. Iki buktine rakyat miskin. Gase kosong. Dompete ya melu kosong. Oh. Sing duwe duit iso masak kapan wae. Lah awake dhewe masak yo nganggo kayu sik. Ya wis lah Mbak Dia. Gase ora oleh kok. Iya, diet nasional. Program khusus kanggo rakyat miskin. Gas melon kanggo rakyat miskin. Gas nggo rakyat miskin. Wong kebagian ceritane tok. Saya boleh